Jos ha ya ha ha Nurli sehat bersama Cak Pendek. Lamun ambane saloko emane namung tansah gawe suwo niki ambane kencana pamriye tatana samanggiya raharja penak tenan ya Nur. Penak banget. Jan makler. Nah, iki sound sistemnya apa Nur? Karisma lho. Karisma profesional. Nek ora penak kita tetep ditebalik. Wah, heeh kok ya. Dibajut kira Mas saya. Ora penak dipindho no ya. Pilihanku mripat biru papiye. Nomreng sulestyo marang aku. Yen takon isi hatiku bisuke merasa nono ali-ali Larangan squad original. orang budal wani budal ayo le Karisma profesional audio sound system. Pemain Anur juga ada ras kamera Kusuma Laras. Farid, Farid. Ngagemo ali-aliku papriye ojo perhatian kulo melu bisuke bageli ngono lelapetku
becik bisuke wis mongso Aku malam ini nyanyi tanpa power lho. Heeh, enak banget Enak Nur. tenan. Andai kan nek saben dina son ngene iki ya, Cak. Wah, wis mulya uripe. Awak dhewe ora kudu mrisakno Ora. telak. Entek iki Nur, Apa nih? lagune. Oh, tak pikir segone. Niki lho. Pilihanku biru pemberi Matur soban nuwun Mbak Nurlia. Nggih. Lagune ali-ali sampun. Lumantar rencang-rencang Kusuma Laras. Kusuma Laras.